Wiwitane handarak saang peke kenyawayu kang olah budoyo suan menyang kutho gedhe bendoro terus kang yung-yung selendang kuning kang saking bukir suara kurang permono ning wasesa ungkro hangungkrong marang bendoro sang dahayu pijer ngincang aki alis terus tresno sesideman monggo bapak-bapak ingkang pikantuk sampur kula aturi jumeneng. Sesarengan uyon-uyon campur sari saking Prayitno Laras. Bisahan garwa lan sulistyo sampun pikantuk sampun tak rewangi samudono marang kula wago garwa lan proputra lewat kincange alismu duko anglandang rasane atiku najan wos lingsir yuswaku aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe gunung najan bocah gunung kaduga antrimu jiwa ragaku kok kurung kehormatan mampro rupo ngarepio urip ana kutha gedhe koe
koki omasa isine kowe opo opo wae najan pepisahan mesti kasembadan Smaran wajib
Aduh, sopo sing ora kasmaran.
si suwene. Najan rondo ning ayu suwe-suwe kepikat atiku. Yeah.
Jonggrang. Monggo Jonggrange. Ayo beca, Jonggrang karo aku. Go andalan kedo
sampur kula atur ingkang jumeneng tiba ayo kondang ketoprake kondang dalang sinden kondang tulung agung pancen kondang monggo monggo dumateng bapak ibu ingkang sampun ngantos sampur kula atur ingkang jumeneng. Bapak Haji Suwito, semoga apa isih kok simpen, semoga. Thank you.
saking Bunda Menik, Bapak Suradi Ngudoroso kagem panjenengan sami. Semoga sesarengan kalian Bunda Yayu Odo